cangkeme ora kaya ngono kuwi. Yo. Piye? Tak rungokke kon njaba kok grenang-greneng. Ya jelas aku mikir kakanganmu iki lho. Tenan dadi stres tenan aku. Stres kok stres. Saiki ngene. Ra ngono kakangmu ki neng ndi to parane? Bola-bali kowe iki sing kon ngancani Mbak Yu. Ning aku ki ya wis curiga lho suwe-suwe karo kowe iki. Tak kandhani ya Mbak Yu ya. Banyak plak-plak. Alah. Wong iki mbok yo aja kaya ngono. Ngerti nek Mbak Yune jek enak wah rumangsane nginyip. Aku ki jan yo ngerti kok Yu. Ngerti apa? Nek Kakang Gareng ki ora tau mulih. Aku arep ngetokke unek-unekku. Ngetokne utek-utek apa? Unek-unek utek-utek. Unek-unek iki isine atiku sing paling terdalam. Aja kaya ngono ya, Truk. Atimu wae iki rasane aku ki nyawang wis gila aku. Apa meneh arep mbok tokke ketok entroler saya jijik aku. Maksudnya ki ora paham kuwi. Perasaane adimu lanang iki lho. Lah pupung Kang Gareng ora nek. Aku ki jujur. Sejatine ki aku ki ya sayang karo kowe lho. Ya jelas. Ning ya aja kaya ngono. Kowe nek sayang karo aku ya ana sak trepe. Mergone aku ki bojone Kang Masmu ngono lho. Dadi niki ya ana empere ngono lho, Nger. Sing tak maksud ki dudu sayang antarane Kakang karo Adi ora. Lah terus atiku karo atimu. Atiku karo atimu. Iya. Lho kok dadak mbok dang-dangi. Lho lah iki lak nggone Kang Mas to, nggone Kang Mas to, Kang Mas Gareng to. Padake. Atiku karo atimu ki maksudke didadekke siji dadining Tresna tinresnanan. Lah kowe dadi bojone Kang Gareng tok apa? Lah kowe supaya nek dadi bojoku tak tukokke kalung lho. Alah somben Ki, kalung apa ki? Iki jenenge kalung putih ki ngene iki regane larang. Kang Gareng ndi apa? Kang Gareng ki lurah ya wong lurahan desa wae. Alah, aku sing tetep tresno karo bojoku. Cilik-cilik ya lho wong kena nggo keren-keren padake. Coba. Kowe nek nganggo kalunge adimu lanang cocok ora? Ora sah. Ora sah mbok nggokke. Kok kowe plak-plek to karo Mbak Yumu dhewe? Kowe kok lancang, rumangsane aku iki seneng karo kowe ngono, aja ntrunyak kowe tak kandhake karo Masmu Gareng lho. Kowe aja kaya ngono rumangsane aku mbok gawe apa? Aku ki mbok anggap apa ngono lho. Diulape. Wes aja kaya ngono ya. Yo. Wis rasa dadak sedih. Lah piye? Aku aja mbok tuku karo kaya ngene. Aku jek tresno karo Mas Gareng. Rumangsane aku dianggep apa to, Mas? Mas Gareng. Dolan. Ku Aku ngerti nek kowe iki bojone kakangku Lurah Gareng sing nyumput. Lah iya wis ngerti kene ngopo kowe kok ingin. Wong am gong ing ngeksi swara sulanda.
Kowe sambata kaya ngopo? Iki kaya ngono ya, Tru. Kakangku ora nek ngomah. Ya bener ora ning omah tapi kakangmu ki tetep ana kene. Ana kene. Dianggep kakangmu. Kakang garenge ora enek. Eneke mung adimu Petruk. Aku ra sudi. Kepati. Kok yo ngeyel to? Amar. Ben, kowe nek lakon dadi bojoku, kowe tak tukokke. Tukokne apa? Mobil. Ora mung kalung iki dadi duwekmu yu. Tak tukokke mobil sing mobil apa mobil? Lah kan tukokke aku ya mebel ya mobil. Ya mebel, ya tak tukokke mobil sing model anyar iki lho yu. Apa? Sing cilik. Cilik. Wi? Iya. Apa sing jenenge kae? Sing motor. Toyota Yaris. Yaris karo rumah sakit. Lah ya jenenge lambe desa. Aku ora gelem dadi bojomu ya, Truk. Penak lho dadi bojone. Penak ya penak. Aku ya lurah lho, Yu. Ya bener lurah, tapi kan ya aja kaya ngono. Alah Mas Gareng kok ya randang mulih-mulih ta aku ki dadi karo Petruk ya rada deg-deg sih. Pinepsu. Piye iki kok dadi tenan? Topo. Ping siang ratri jogane kamelejo ngono bejane sing duwe bojo mangeng aja loro piye yu Truk aja mbok teruske ya. Aku ki nek mbok gandrung kaya ngene iki terus rasane aku ya kaya kepiye ngono lho. Tenan tambah senut-senut lho. Terus kepiye terus ngene iki nek aku terus arepe nampa katresnan. Lah ya mulanen kuwi yu. Gandeng Kang Gareng ora tau nang omah. Nggo ngilangi senut-senutmu kuwi mau. Iki ngene lho, Truk, ki ora kok peh aku arep mbok tukokke mebel utawa mobil lan kalung iki. Nek jenenge aku wis mbok demak-demok ngono iki ya malah kepriye ngono lho. Dadi kaya ya melu kaya gemriming ngono lho. Aku ya dadi isin jane. Apa bile susu terus bengok-bengok lho. Rasane terus sing bengok piye mau? Piye rasane? Mbak Yu? Pagi men ki mau kesenggol rasane kaya gregel-gregel ngono lho, tenan. Aku ya mesti ya karo wis Yu. Piye? Bengi ki anane ya mung aku karo kowe lho. Lah terus. Ora usah ngenteni
Kang Gareng ki lunga adoh. Ngene, nek kowe memang ya nek pancene kowe iki ngesir aku tenan. Iki wadi lho ya. Ya. Antarane wadi iki wadimu lan wadiku, sing ngerti aku karo kowe tok ya Yu. Aku isin jane lho. Wis ora apa-apa. Mosok nggone Mas dienggo adine. Terus kok piye? Ya carane ngene Yu. Piye? Supaya kowe ora iso ngilangke apa raut wajahnya kakangku Gareng. Terus Kowe mbayangno. Lah. tenan iki. Iya. Halo, sik nakne. Tenan lho Yu. Iya. Aku gandrung karo sliramu kowe iki Ning tenan. yo aja ngomong karo sapa-sapa tenan. Iki lak Iya. anane uang to. Sik coba tak ngancing lawang sik ya. Lawang kono wis lawang mburi wis tak kancing. Iki wis mbok rapeti. Wis aja srewet ae. Kowe iki mbegogok ning kono wae. Kowe iki aja sliwar-sliwar ndak ngerti tangga. Wong arep. Lho Kang Garenge biasane metu kene apa metu kono? Ya jenenge bojo ki kadang metu mburi kadang metu ngarep. Makane kono wis tak teteki. Malah bengi iki aku teratapan lho. Lah ngopo? Engko gek Kang Gareng teko. Alah ora engko nek teko dikecek bareng. Loh, Tak tutupe sik. Lah iki sing ngarepi urung ditutup aja ditutup. Lah iya ki tak tutupe sik. Wah, lawang kok kaya iki sing ben ditukokke lawang sing apik dadi gen. Alah wong iki ora usah dikeki kancing mau dicemiteni ngene wae wis malah. Mosok lawang kok dicemiteni to. Lho. Wis. Nah, Wis bakal to. wis. Ayo ya rada rene ngono ki ya. Aja kesusu to. Aku selak ora betah lho Aja Yu. kaya ngono Nyawang bayuku sing ayu kaya ngene iki. Aku mau nek terus langsung Kowe gabras-gabrus iki tenan lho Yu. piye ngono. Alismu nanggal sepisan. Mbok Netramu blalak-blalak irungmu mancung kok Yu. Untumu jan Yu, angger kowe ngguyu miji timun. Tenan. Kowe iki jan wanita tenan bejo-bejane Kang Gareng entuk. Kowe wanita sing tanpa nek cocote Yu. Cacat ya. Cocot cacat. Ayo nang mburi. Nang mburi sik. Wong dodok-dodok iki, terus gek kakangmu mule. Kowe, Aku. Lah, nek tak buka kok Kang Gareng aku terus di. Ayo wong loro wae. engko nek wong loro engko dikira awake dhewe wis piye-piye. Etok ora enak apa-apane ngono wae. Yo, Gul. Waduh. Mau ya Lah kok ya wis tak kancing kok ngono. Lah iya. Waduh duh. Wah. Wah. Apa ta? Oh alah, kucing. Lah kok dodok-dodok. Kucing kok iso dodok-dodok? Ka mau disrondol-srondol ngono. Tak kira kakak. Oh. Anu bengi iki aku karo kowe esuk andem katresnan nganti tekan. Kan wis tak kandhani to. Ora sah kokan ngrayu. Wis ngono yu. Kepiye ngono kok ya. Lalu wis ayo yu. Iya. Ayo. Saiki ya. Wah, wis ora kesuwen. Iya, aku ya mudeng kok. Alon-alon nek metu. Sik, iki sarunge Kakang nek kene mbok diguwak. Alah wis ben kok kena golap. Aja sik to. Terus aja sik. Iya. Ya aku genti sing anu. Aku genten. Waduh tuh. Lah, Lurah Gareng. Bojomu iki lho. Enek katoke wong lanang kaya ngene. Ora gek rupane coklat-coklat to ngene. Ya Allah Gusti. Salah. Petro. Lah kok gedene ra omong. Yu, iki genah tungkakku no kok. Oh alah. Yu. Piye? Kok Mutiar. alon-alon nyopote. Alon. Lah, rokok. Iki kenah kaya rokoke Ki Lurah Petruk. Alon-alon nyopote Lutruk. Alon. Iki kuning. Alah iki dek kemrungsung. Kuning apa? Jarek. Oh, jareke Bu Ganden. Kok rasane jeronane ya? Sempal nganti yang
Yu. Kaya baremangan jangan loncom yu. Kandhani. Sayange sithik. Piye? Kurang uyah mau. Alah wong ya jenenge colongan kok dadak arepe crigis. Yu. Piye? Iki nggo tandha tresnaku karo kowe. Aja mbok nggokke. Iki simpenen aja nganti kakangku Gareng iki weruh iki utawa methuk iki. Engko nek tak enggo dadi pitakonan karo kakangmu. Lah ya. Wis andung slamet ya Yu ya. Iya. Aku tak neng jaba dhisik. Ayo kowe karepmu arep nang endi karepmu sing penting Kang Gareng aja ngerti. Ya aku arepe ning mburi, Ya. menawa nek kakangmu mulih tak ya. Apa ya ora ditinggali? Ngono kuwi aku dadi isin aku. Mbok ya ora enek wong kok Yu. Waduh. Aja banter-banter to Yu. Lah witene Aduh, awak pegel kabeh. dadi malah sumuk gara-gara Petruk. Alah. Awakku malah dadi gembrobyos. Tak ning mburi sik nggodhog-nggodhog banyu engko nek bojo mulih. Oh alah Gusti Allah, lah kok ambene cek morak-marik. Pos ronda ngrungokke sangkuriang wuyo kijing miring. Aduh. Ayo lek kijing miring. Ngetan bali ngulon diwasedan kok ora sida kelon. Jan ki lelakon desa kaya ngene kahanane. Lurah-lurah kaya ngono rakyat dadi apa lho. Wong jenenge lurah ki kanggo patuladan warga malah do demenan. Jan lurah bajiret tenan jane. Wis ditenono. Wis ora bakal dadi lurah meneh wong loro kae. Wis arep dadi apa saiki? Alhamdulillah itu bukti. Ayo lek kijing miring. Wis kedengaran nek kijing miringe ra nggo woyo-woyo ta iki. Ya, cobalah. Nah, ya sang kuriang jan pancen jos. Ayo lek. Ayo lek kijing miring. Ono rekot wadah kates aini rekot pada sukses ayo yo kijing miring ayo yo jere keamanan ki ngene iki aku teko sewayah-wayah sliramu standby nek pos rondo. Nggih, ora ngantuk. Mboten. Setelane apa? Sang kuriang wuyo-wuyo. Wis ora kleru. Dadi ning pos rondo ki nek iso dibudayakan ana kancane rengeng-rengeng sing kepenak. Yen mboten enten ngeten iki ngantuk kok. Piye kabare sak ploke tak tinggal mertenjo ana kono-kono lak zaman tentrem wae to? Ya alhamdulillah. Keamanane sinten si? Ya kula.
Uncek. Sentere karo wonge kok gede sentere. Niki sing maringi jenengan niku. Kowe nggawa radio ra kabotan kuwi mau. Nggih jane nggih kabotan. Ane katimbang kula mengke enten mriki ngontak ngantuk ten pos rondo kiambak. Lah sing setunggal nembe masuk angin. Dadi nggo kanca niki. Ya piye anu wong omah lak ya wis mbok awat-awati to. Nggih alhamdulillah. Bu Lurah nggih alhamdulillah. Alhamdulillah aman. Alhamdulillah aman nopo. Jenengan tinggal malam begagah. Begagah piye lho? Bu Lurah kuwi ndak lakul karimah bojone Pak Lurah Gareng lho. Nggih niku begagah ra karuan niku. Maksude begagah kuwi mlebokke lanangan liya lho. ora tumbak cucukan lho. Mboten Kowe kok jek kepengin dadi hansip nang kene apa ora? mboten kok tumbak cucukan lho, Rah. Maksudmu bojoku piye? Garwa panjenengan nggih ngoten nika. Gandan lho. Nah, yen jenengan pengen ngertos nggih mangke riyen. Mriki riyen, mriki. Ya. Kowe ngerti sak nyatane. Ah, kula niku ngertos kok ya. Jenengan pengen info napa? Lho, lah kowe iki ngerti bojoku ki tumindak apa? Ah, mangke riyen. Apa? Lurah pelit iki. Lali. Ya. Duwin, nyanya 100. 100. Nah, zaman saiki 100 itu apa? 200. Tambahi 100. 200. Aduh. Iki mau wong bayar. Iki info penting lho, Rah. Tambahi. Mosok mung 200. Iki lho tak tambahi infone apa? Omong infone apa? Wis nyo 500. 500. Kuwi duwite wong pajak iki mau. Loh, lah niki Lah aku ki wong lurah utun kok. Niki nggih dite warga. Lah yo engko tak ijoli to. Engko nek aku wis panen tak ijoli wong tanggung jawab ki ngene iki kok. Piye enek informasine apa? Infone apa? Ngeten le, Rah. Aku ki nang kene ndang iki ngene. Lurahe nang kene. Iki lurahe nang kene. Nggih ngeten le, Rah. Niki lho Ibu. Ganden. Kula wau kan pas rondo. Lah kula kan nyobriane daleme panjenengan. Kok ketoke iki ana sing nyolowadi ngoten lho. Lah kula Silikidi. Nggih silit sithik ngono. Selidiki. Nah nggih niku. Diki. Silitiki. Selidiki. Silitiki. Tirake ta? Diki sikidili. Silidiki. Ah. Nggih kula selidiki. Enek apa? Kula mlebu daleme panjenengan. Ibu gandeng kalian Ki Lurah Petruk. Petruk ki adikku ki sing lagi awet tak dadekke lurah ki. Nggih niku. Tumbak cucukan kowe. Mboten kok tumbak cucukan. Nek bukti lan nyatane dhuwit 500 dadi 5 juta. Alah santai mawon. 500 dadi 1 miliar to. Buktine apa? Buktine. Buktine. Nggih kula padoske riyen. Wah kula simpen kok nggih mantos riyen niku. Wah titenono ki angger kula ganden ki kok kaya ngono. Nek ngomah wae aku mulih papa. Bukake lawang dodo apa menthok papa. Kok jebule. Oi. Lho. Maksudmu apa iki? Bukti. Nah. Jenengan kan pengen bukti. Yen kula ngomong kan jenengan mboten pitados. Buktine nggih niki. Nah. Yen niki jarike bojoku. Lah genah to niku. Yen niki kathoke sapa? Ya genah Ki Lurah Petruk. Kok soklat? Lah wong bar dinggo. Yen niki. Nah. Niku kacamata kebo. Nonton ukurane. Aku hafal nggone ganden 36B. Ukurane niku. Lah leres mboten? Kok iso iki ketemu karo kathoke Petruk iki tumindak apa iki? Lah kula kan mlebet wonten daleme jenengan. Kula ndlusup, nah Ki Lurah Petruk kalian Bu Lurah mboten pirsa. Nah niku diuncal-uncalke kula pendet. Nah, ya yen pancen mangkono wadi iki sing ngerti mung aku karo kowe. Nah, nggih. Awake dhewe ora usah mulih nang omah sik, awake dhewe ngatur strategi piye carane awake dhewe iso ngonangi. Nah, nggih. Mula kados to jenengan?
Ya percaya ya urung, aku pengen buktekke mengko kaya ngapa dadine. Nah, mengke buktekke sareng-sareng. Yen mangkono jenengan mboten sah kundur teng dalem jenengan riyen. aku nunut turu ning omahmu sik, ya. Engko jenengan malah demeni bojo kula. Bojomu jak neng pos rondo. Lah jenengan aku tak turu ning omahmu. Neng sapa omahmu? enten wedhus, sapi, napa kebo? Sing uwang. Sing wong Mbah Ora. Yarsi. Wis pokoke bojomu jak lunga. Aku tak turu ning omahmu. Mbah kula apik le. Apa? Mbah Miyarsi. Sip wae. Saiki aku diterke ya. Kowe kok malah kesuwen. Ayo tak tumpake. Ngene. Numpak kene. Ndak kesuwen. Barang buktine aja nganti ilang. Oh, nggih. Dinggo silik idi. Nggih. Nah, Pokoke dikleru iki. Ngeng. Yu nek. Kok Apa kae? aku adimu lanang Petro. Alah iki wayahe Masmu teko. Kowe iki rene nang apa? Ndek iki yo nyatane jare yo teko. Pak DP Gareng yo ora teko. Kowe iki anggere rene kok ya pas aku bar adus. Aku ngerti mergo aku mau tok nang jaba lho yu. Tak injen. Aja pengen neh lho, aku mau lho aku. Lah ngopo? Ngopo? Iki wayahe Masmu teko ya. Engko nek pancen Kang Gareng teko, awake dhewe etok-etok ora enek hubungan apa-apa. Dadi kowe ya aja kedip-kedip, aku tak ya ora kedip-kedip. Aku ki deg-degan lho. Kowe ngerti apa ora? Apa? Saiki kaya salenmu wingi to. Kowe mulih kae. Tak goleki ora enek lho, Truk. Aku ki tratapan lho, tenan ki nyawaku kaya karek ning mbon-mbonan. Aja sembrono kowe. Lah kowe terus kowe ya kelangan apa yu? Aku kelangan ngenekan. Lho, ngenekan ki ya enek anune apa ngenekan ki? Ki. Oh. Njobone tapi karo jare. Aku mulane ndek mulih ki ya saking kesusu yu. Lah makane kuwi iki gek sing jipuk sing mlebu rene iki mosok sing kucing ndek kae langsung terus. Lah iya. Mosok kucing ngurusi kathok. Aku ndek iki ya lali wong saking senenge atiku. Aku ora kontrol nganti tak guwak ning ndi-ndi. Aku tenang. Aku ya terus mulih to kan ndek. Terus piye iki engko nek Kang Masmu? Ku nek apa digolek ayo mbok menawa nek ngisor-ngisor lungan apa piye ngono ya. Golek isik ngono lho. Buri. Kowe iki senengane ya ngono. Alah yu. Kowe iki ya melu mlebu meneh ya nyapa. Alah karo goleki engko ya kaya ngono kae yu ayo wis engko tak ya wis. Kowe aja kemrungku. Iya. Aja ngono lho. Iya. Iki aku wayahe lho isan. Iya yu. Penake. Melu kakangku Gareng wis mukti uripku. Lho Ijek tak dikek kaya ngene. Tak kandhani to, kowe iki mesti makmek ngono kuwi kok. Iki tanggal pira? Tanggal pira? Kowe aja ngono kuwi lho. Lah iya. Bantermu kuwi nek kaya mata kucing ora patek banter. Aja udut to bayi kok udut ki. Nek watuk. Apa bayi ra etok udut. Joboke kaya syutingane rekod ya kecut kok ora etok udut. Truk, kae ketoke kaya suarane kakangmu. Ora kae kucing. Kucing mbahmu kuwi. Kucing karo garangan sok yu. Itu ya. Banter-banter ya. Lho. Meong. Lho kucing to yu. Sijine. Oh, kae garangan Kucing kok yu. apa asu? Ora cetha lho. Kucing kok asu? Kucing. Meong. Kucing. Meong kucing. Meong kok kucing. Meong. Meong.
Yuk. Kucing gandik ya lho. Nyemoni awake dhewe. Kucing gandik. Dadi iki wong loro ning kamar. Ning kamar. Dinceng sik. Buktine iku kudu ngerti dhewe. Ya barang buktine wis tak gawa. Ning Apa, aku Yu? kudu ngerti perbuatane. Aku wis ngomong to. Aja. Aja bengi. Kae dudu Kang Gareng, kae kucing kok Yu. Ayo diteruske to. Wis ora. Semelang ya. Rarane. Aja iki ya. Alah. Anakne aku kerok isik. Heh? Kerok isik. Waduh geger yang ini to Yu. Aja Kalau ngetono polane gandeng. Kono ki domponen ya aja mbok kerok. Kayak Ki dompo. Yu. Walah kaya ngono kae to. Nek Gegere. karo aku ora ngono kae iki. Lah pripun lho Yuk langsung melumah menyerah ngono tok iki. Yu. Lah polae lho sikile ning dhuwur, sikile ning dhuwur lho. Lho. Lah jebul kaya ngono. Oh iya iya. Yu. Aduh, piye to? Piye Yo ning rasane? puleke kuwi lho mbakumu ora enak. Mata Oh kualik. kenek bapak, kenek bapak. Ngapunten ngapunten. Ora sah ya, Truk. Wis Kang- ora sah aku tak klamben. Buncak, Wis ora sah. buka lawange saiki, Cek. Ya wis. Buka lawange Pikiranku ora penak. Saiki dibuka lawange, Cek. Cepet, Cek. Ah kancinge dhuwur lho. Jenengan mang bukake. Kowe sing nyekel ngesor ya, kowe nek blebon ngesor ya. Cekel ngisor kok nyundul. Petro, ganden, Prene. Lah tenan to. Duh. Kang, Lagi tumindak kowe. Ayo kono. Patenono. Ayo Rasa mbok kono. senter. Ayo kono. loh, Rene. Kowe ngopo kowe trunyono kamare pun Kakang? Ganden rene. Kowe dadi bojo ora iso nyimpen kali bawah. Ayo kono. Ayo kono. Kleru. Biasane nek wedok iki sing mburi. Papa, Pak, dengkulmu mlocot. Wah. Ditinggal nyambut gawe perengkusan wong lanang terus keringet neng wedok neng omah kaya mangkono tumindak. Kang Gareng. Yo kebroe roh. kowe hansip ya ndridis. Kang, Apa? mbok Bol kaya mangkono kuwi tak Ngene lho, Kang. pun Kakang kowe tak dadekke lurah Petruk. Piwalesmu karo pun Kakang kaya mangkono. Aku masuk angin, Pak. Masuk angin kok kerokan kabeh mbok uculi. Lah wong kene jarene kurang ngombo. Kang. Terus sisan karo kene teko kene. ya aku kene njaluk dikerokke. ngapura. Wong Mbak Yumu ki, Mbak Yu masuk angin. Arep njaluk tulung sapa? Wong tangga adoh. Kang Gareng ya lunga. Ora sah padha endo. Iki keamanan iki wis ngerti bukti nyatane. Rekamane bukan. Fotone duduhno. Wah. Niku mawon HP kula kento no. Iki jarike sapa? Jarekku. Kathok kolore sapa? Ngono ane sapa? Miarsi. Lah, lak tenan to. Heh? Anu Pak Lurah. Apa? Ngapunten sing niki senes kok. Sing senes piye? Sing niki senes ngene Bu Lurah. Lah gone sapa? Miarsi. Miarsi. Bu, jebul Kuwimu sing nyilih. biyen wingi kae kucinge be iki to. Aku lak wis krasa to, Truk. Uncek. Kowe iki. Nun, Peraturan desa. peraturan desa. Sapa wonge sing tumindak culika apa meneh gandrung karo bojone wong liya apa hukumane? Diudani. Diudani, Ya. dilucuti, Dilucuti. ubengke kampung, Kampung. digameli. Ya. Uncek. Piye Yu? Kowe iki kok gor plentas-plentus tok. Ora pentas-pentus wong aku jane ya wis ngomong lho. Kowe aja kaya ngono aku bojone Masmu ngono kowe nekat Kaya tok. mangkono patrakmu kowe karo pon Kakang. Iso nguculi apa ora? Walah Cek. Gusti. Kowe Ya kula Ayo nguculi. kowe ki nek nguculi ya aja karo pengen ngono lho. pengen napa lho aku abrakan yo ngono pengen. Uculi Petruk. Walah Gusti, ah penake ora sepiro wirange teko ngendi-ngendi. Pak. Ora iso, Pak. Ayo diuculi. Ayo duculi, Dik. Duculi, Dik. Ayo. Pak, Nah. aku sing nguculi. Duculi, piye? ya. Lunga kana. Wong wedok ora ndek harga diri. Iya, Ora Nek. iso njaga kehormatan rumah tangga. Iya nek nu. Yo neknu bolak-balik kaya Kok ngono. Ayo. kaya ngono. Kowe ngurusi iki, kuwi bojoku tak urusane. Kowe Wes, ngurusi iki, wes. keamanan. Hei, kuwi urusanku. Cek wis to cek. Ora Iki iso. tak ya wis Ora padha. iso peraturan. Peraturan. Tin tumindak ala lucu. Ora iso. Ayo. Tetep dilucuti. Ayo. Ora iso. Ayo. Aduh tuh.
Bae meneng bae, duduk. Ayo kono. Ayo. Ayo kono. Tuculi. Tuculi. Kabeh tuculi. Tangan tengah, tangan kiwa, ayo. Kodean Mas, yo. Ayo. Dire kampung. Dire kampung. Ayo ya. Dire kampung. Mandek, hop. Nah, Iki ya dilucuti. Urung. Hah? bagiane pun Kakang. Piye kaya mangkene? Wirang ora kowe? Oh alah, Ubang ke kampung, kodean. mung pisane kok. Wirange teko ngendi-ngendi. Sumpah aku kapok, Pak. Papa. Wah, Oh alah, tumindak Allah lucuti. Gusti, Pak. No, dilucuti mboten jenengan. Alah, Adus ping 7, keramas ping 7. Toto-toto. iya, Pak. Eling, toto-toto. Perkara iki urung rampung. Nggih, Pak. Sesuk tak resiki kowe. Pak. Tak balekke marang wong tuamu. Pak. Ngopo? Mboten Papa. napa-napa kok. Ingklik wae ngopo kowe? Wis Mboten. tak bayar 500.000 kowe. Lah nggih. Arep ngersake. Mboten, Arep mboten, ngersake. mboten. Arep ngersake. Mboten apun. Mboten apa? Apun kisut ngoten kok ya. Ngersake napa? Ngunjuk sik nggih. Ora ngunjuk-ngunjukan. Dahar. Turahane Petruk kowe kok. Tak suapin ya. Padake apa aku mbok jak joinan karo Petruk. Lah kan mboten napa-napa to Pak Lurah. Rumangsamu peh kulit ngono, Pak? Lah jenengan mung balung tok lho. Iki wong lanang. Harga diri. Tak tukoke apa-apa yang godeknen kuwi kaya mangkene iki harga dirine wong lanang. Weh lah, ada harga diri to kan. Lho rumangsamu. Jenengan iki harga diri Lho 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 lho. Harga diri. Harga diri. Wis, toke kene awake dhewe ngurusi Petruk mau. Ayo diurusi. Nggih, mangga. Niki pakaiane. Oh. Kengko ora ora anu lurah kengko. Lurah Petruk Oh, wis alah. renek, lurah Gareng Wong renek, pisan. eneke sandangan ra urung ya kelon karo sandangan. Mung pisan rasane ra sepiru wae. Malah wirang. Aku nek rekoso niram to iki. Alah, ngerti ya aku mau karo Mas Edi. Wah, sik aku arepe adus, bojoku mau ngakon adus. Saiki arep lamben ora enak. Wah, Aku ndek melu kangku gareng we. Mukti Nyokrawati bau denda apa-apa kecukupan. Aku kok ya kesengsem karo Mbak Yuku dhewe. Oh alah. kaya ngene ya dadi lurah iki lho. Aku lurah panuthok. Cek Anu, Pak Lurah Petruk. Enten napa to jenengan gitu? kowe iki apa ora ngrasake susahe atiku to, Cek? Lah pripun kula ki ambapun susah kok kan ngrasake susahe jenengan. Oh, tambah remuk. Kowe umpamane wingi ora kandha-kandha karo kakangku, aku ora takon ngene iki to. Alah santai mawon. Mboten sah nelongso, mboten sah sedih. Jenengan Arep ora sedih piye wong kowe ya iso klamben lambiku sik jikoki kakangku kabeh to, ora adem aku. jenengan nggih pengen balas dendam. Balas dendam karo kakangmu. Loh. Kakange jenengan niku wau, Ki Lurah Gareng. Ah santai mawon. Jenengan niku mboten sah grantes, mboten sah sedih, ngoten. Oh, tambah elek ngoten ya. Dadi kowe iki sejatine ya nyimpen Alah lah. rasane kakangku Gareng to. Lah kula ngawula Ki Lurah Gareng pun pinten taun to. Iki lakon aku iso bali mukti meneh, Cek. Lah nggih mboten sah Ora. nangis. Kowe ndengi. Tuwe anak nangis. Iki wae aku ora nangis pancen raiku ki ngene iki. Oh, terane kisut to nggih. Tak kira ki Kowe nangis. ndengi dikai bebono apa karo Kang Gareng? Kula wingi diparingi arta Iya. Kang 100. 500. Saking Ki Lurah Gareng. Nah, Iki apa, Cek? niku duit. Sing kandha lenthus sapa?
Lah nggih niku. Kakangku ngeki 500. Nggih. Nek kowe iso mbongkar rahasiane kakangku, pripun? Ora gur 500. Pinten? Hitungan dhewe. Pira? Nek pancen ora iso ngitung dingenekke. Melet. Lah. Ki tangan lurah yo kecinge rentrik. Lah kowe ngerti dhewe aku ya ora adus pirang-pirang dina to. Diitung pira kuwi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
9, 10, 11. Oh, balik wis deh. Cek, ora gur duit. Nek kowe engko iso mbongkar rahasiane kakangku Gareng, Nggih, aku iso mukti meneh dadi lurah Petro. Ora gur duit. lajeng Aku ngerti kowe iki dadi keamanan pradesan kene kok seragamu mung ireng iki. Lah nggih pun pirang-pirang taun lho, maringi seragam sepatu lho. Mosok. Engko tak tukokke nek kowe pancen iso mbongkar rahasiane kakangku. Nggih. Duit 1 juta tak tambahi kowe bakal kain kanggo seragam keamanan. Lah, Seragame ora ireng. lah napa? Putih-putih dhuwur sampeyan ditaleni ya. Oh, jenengan pengen mateni kula. Ora. Ah, Piye, sayuta piye, pun monggo. Alah kur ngono ya alah. Alah aja ngono to. Napa jenengan pengen kiri salawase? Guyon. Jaluk apa? Nyuwun. Nyuwun arta. Ta wis. Nggih. Wis saiki piye? Gendang. Hah? Gendang. Gendong riyen aku dadi keamanan mlaku rono rene iki pun kesel kaya. Yo coba. Wis dadi lurah Rakajen. Ayo. Jenengan niku mang dodok lho. Nah, Wis takon lurah ora kajen nggih, karo mengke kula Pak caosi info. Yen ra ngene iki kapan iso ngidak-idak lurah. Ki lurah. piye Ya cek ampun ngoten terus digledake. iki mau ndelarane galengan. Galengane padha kowe. Wis cek piye? Piye? Nek kowe iso mbongkar, Ya awak setugel kaya dengkeken. nek kowe iso mbongkar, Alah, wis santai mawon. Ya. Wadine Ki Lurah Gareng Heeh. sing nyepeng kula. Engko nek Kang Gareng rene karo Mbak Yu, Nggih. kowe kudu iso ya. Alah Wis. santai iki. Ya. 1 yuta. Bandeng ki 500 apa? Wis. 1 yuta lumayan ya. Tenan lho. Karo tengah. Janji kuwi utang lho. Nggih, nggih. Ya. Alah, Ya. nggih. Janji. Loh, Duh. Hei. cek Polahe jenengan lho. Mbak Yu teko cek. Mesti karo Kang Gareng lho. Lagi kirangan. No. Cek. Dun. Iki kok gur Mbak Yu ora karo Kakang. Kok bodone ngomahe wong ki lho. Kowe ora aku ki arep takon. Ya, Kok iso mlebu ning omahku? Kowe ki metune ngendi padahal kan ngarepan ya tak kancing. Aku lho lagi kok pasar tuku bedak. Lah kok wis malah cenanangane ngomahe wong tanpa Yu. nuwun. Lah kowe apa ora ngerti to Piye ngopo? Eneng ngopo? ceritane wingi? Aku ya wis apa to nek gur omahe Kang Gareng wae. Iya, tapi kan ki keadaan ora do ning omah. Engko nek terus dadi majalah kowe mendek iki kan piye? Masalah. Lah iya, Yu. masalah. Masalah. Yu, Piye, Nek. piye? Iki engko delok kas nek lelakon ontran-ontran urah kene lho Yu. Aku kapok. Rasane ra sepiro wirang. Aja mari ngono ke aku mari kono loro. Belas ora penak jane.
Jenengan kok malah gumujeng niku enten napa lho? Matane iki nangis ya. Tenan aku jane anu bawa cilik-cilik oh ya lho wong gone bojoku dhewe jane. Ora dadi ngene. Ngene bojo jenengan ngoten nika, jenengan niku nangis enten napa? Aku ki wirang lho, nggone Petruk jane ya tenan ora memper jane iki. Lah jenengan purun kalih Ki Lurah Petruk. Lah wong kefefet. Yu. Tenan lho aku itu ora spiro ning wirangku kaya ngene lho Yu. Alah, Wirangku kuwi jan tenan. Ki Lurah Petruk, Bu Lurah Gareng. Piye? Jenengan mboten sah rumaos wirang dhewe. Pak Lurah Gareng ki nggih. Piye bojoku piye? Rahasiane sing nyekel kula. Ini bojone rada rene, ngene. Bu, rada Yu, rene. kula teseten mriki. Iki. Wis, Yoga ndasmu dhewe kowe. Hansip. Apa enek yoga terusan kene dikati kene yoga muni ndase keri lho. Ora Ndasmu bisa. dhewe kowe. Wong ya ora ngerti saiki nek aku ki arepe Jack. Pripun? Wis, saiki piye? kandakno karo Mbak Yumu. Mumpung iki Mbak Yu enek. Bu Lurah, jenengan Piye mboten bojoku piye? Mbok, jenengan ngoten niku malah nggih seneng. Kok iso seneng? Jenengan saged bales Ki Lurah Gareng. Jenengan mboten ngertos to? Ki Lurah Gareng iki alasane teng kantor. Iya. Alasane teng kantor. Iya. Lah Niku tibane. Piye ning opo? Yu, Yu. Yu. Kowe meneng sik tak papuk lho kowe. Piye? Bojoku ning opo? Jenengan mboten sapola. Wah, pola ngeten mak. Brok, brok. Kuping kula budak. Aku ki pengen tak ngerti. Jebule Mas Gareng piye? Aku ki karo kene yo kepepet lho aku. Ya dalah. Aku seneng yen ngene iki, model ngene iki lho. Jack. Napa? Lah, iki nggo bukti nek Kang Gareng rene. Iki tau dia dinggo Kang Gareng ta iki? Alah nate niku. Han, Sinten lho? Hansip. Mosok Han. Yo Hansip ngono kok. Han. Aku selak rasa rontok aku. Aku selak rasa rontok. Alah, Pengen alah. ngerti aku bojoku ki ning kono ki Alah. pindahe piye. Aku yo piye ngono. Alah mencep tenan iki. Jack, critakno sing sak tenane. Dadi aja mbok tambahi, Mboten, mboten. aja mbok kurangi supaya aku ki iso bali pulih mukti dadi lurah meneh. Iki Ngaten. jane ning opo? Ngaten. Ngaten Aja nggih. ngedek-deki aku. Bu Lurah Piye? Gareng Ki Lurah Ya, ya, Petruk ya. ngeten lho ceritane niku. Piye, Kala piye? rumiyin niku Ki Lurah Gareng pamit teng kantor. Iya, Niku memang tibake gaweane niku. nenggok. Oh ya bener ya wong kantor iki kan ya cedak kono dadine kan iki lho prenggokan ki kan ya kene prenggok. patine kakangku Gareng. Karep kula niku mboten kok. Aja cerewet. Karep kula niku mboten menggok dalane nyadalane teng kantor menggak-menggok ngoten mboten. Lah piye genahe piye? Niku le Ki Lurah Gareng. Heeh. Nah, Ki Lurah Gareng. Lurah Gareng piye? Iki karo tengah ki itu kimcil piro ya? Miarse. Kakean. Oh, berarti kowe ki yo njaluk opah. Kowe jujur. Ye. Bojoku piye? Ah saniki Kowe jenenge wong dikeki Gareng mau pira? 100. Dikeki Petruk pira? Sak yuta. Alah tak kei 5 yuta kowe nyoh. Kowe nek ngapusi cangkemmu tak centelke ning alun-alun. Jack, Mang yuta cangkem diencetek. Jack. Centelke. Kang Gareng kelakon ing kene patine Kangku Gareng. Iki perasaanku bengi iki nek ditakeh ram to iki. Ya iki rezekimu. iki kok Jack. iki kok gege nggone dite aini rengkot iki. Wah, DDP. Wis. Ya, ngeten saiki lho, ngeten, piye? ngeten. Kala rumiyin niku Ki Lurah Gareng, niku Ya. pamite teng kantor, tibane niki mboten niku teng hotel. Ya. Oh, niku Ora ning hotel, hotel ki nggon warung apa? hotel kok warung to. Iki wah, lurah kira pengalaman. Mulakno ngono terus konangan.
Lah wong nang omah, ora nang kebon. Dicethake rada Piye, Mbak piye, Yumu, Kiai, dicethak piye? omongan iki dicethake dadine iki. Nggih ampun ngoten. Ngono dadine. Nggih ampun ngoten. Ora aku Lah jenengan kok ampun ngoten dadi pekewo kok dadi pitutur. Wah, cek. Cek. Wah, angger karo Mbak Yumu cek. Mbak Yumu ndodok plus. Napa? Itu bathuk karo bathuk. Lah. Lumayan kisut-kisut. piye sik? Piye? Kowe iki wis tak opahi 5 yuta, kowe kudu jujur karo aku. Nggih, Bu. Niku lho. Papaku gareng kepiye? Niku tang Jare menggak-menggok ning hotel ki mau piye? Kok sapa ning hotel ki mau piye? iki lho mare ngene iki lho, aku yo ora kuat iki lho. Melat. Lah iki ngene, cek. Kangku gareng ki dununge saiki nang ndi? Lah niki. Lah aku ki wis ora kepengin lho, cek. Niki enten ngomah kula. Lho kok iso nang omahmu? Neng apa iki? Mboten. Sampean mau Sip. bengi. Wah, bakal nek bengi padudon. jarene ning Neng apa? omahe. Kok sapsip ki apa? Mboten napa-napa niki entuk panjer kathah. Kok kowe nyekel duit akeh men kowe cah cilik wengi-wengi. Lah kula makarya kok dadi Makarya apa tuyul kowe? makarya. Bosmu sing endi? Tuyul rumangsane. Sing ngekek 5 juta sapa iki? Enten mawon pokoke kok Ini ya. tak urus sik kene. Cek. Kene. Kok dadi kok ilange aku tombok iki. Rong bengi sampean ki ora mulih. Bakal enek padudon gayeng, cek. Rong bengi sampean ora mulih ki ning ndi? Lah kowe lak ngerti jadwalku to. Alah, jadwal opo hotel, jadwal. Kowe meneng sik iki tak urus bojo-bojoku dhewe. Meneng. Lah kowe ngerti jadwalku nek iki kegiatan neng kono, sesuk kegiatan neng kono. Kegiatan kok kaya ngono to, Pak? Kegiatan olahraga. Aku ngerti apa sing jenengan perbuat ning kono-kono. Andekne aku karo Petruk iki jane ora berbuat apa-apa. Mbak Yu. Lah meneng ya gejek kowe. Kok kowe iso ngomong ora berbuat? Lah kuwi mau kotange sapa? Kuwi kotange kampung sebelah kono sing nggawa ya Han kuwi mau. Sip. Sip. Han. Sip. Han. Iya tak kekrek lambemu iku. Iki piye iki terusan Kakang? Atiku rasane jeduk. Aku nek ngene iki trimo. Cek. Patute kuwi sing lara ati kuwi aku. Patute kuwi sing banget nelongsone iki aku mergo kowe karo Petruk kuwi tumindak sing ora bener. Alah niku mung alasan papa. Lire piye, Mama? Jenengan aku ngerti ki lho fotone jenengan dituduhke aku saka Mas Hanesip. Rene. Oh, jebul kowe to, biang keladine. Piye? Duit 5 juta saka sapa? Duit 5 Niki sing makarya kula. bares wae timbang tak pecat tak mutasi lho kowe. Mboten. 5 juta saka sapa? Ini rengkot. Sing maringi sapa? Ibu. 5 juta. Mbok duduhke fotoku. Nggih. Wis tak omongi to, sing ngerti kowe wae kok fotoku mbok duduhke. Lah kula jenengan paringi gangsal atus. Nah ki Lurah Petruk sak yuta. Kowe ngomong nek kuwi mung gangsal yuta. Ngomong yen kuwi mung foto rekayasa. Nyok 10 juta. Biyen kata apa saiki kata apa Mas? 10 juta. 10 yuta. 10 juta. Papa. 10 juta. Aku saiki ora sambo balik aku arep mulih dhewe. 10 yuta. 10 juta. Ketoke kandel. Ngapus yo ketorone ram. Ini rekote boyong meneh. Properti sing kepenak. Tak kandhani ya. Iki gen adil. Kowe nek kene dadi keamanan. Tugase keamanan. Ya iku mulyake kahanan. Sing ruwet. Iki duit. Iki kabeh konggone Mbak Yu konggonku disimpen sik. Disimpen sik. Lah kene. Disimpen gen di iki gen digawa Gonanku dhuwur dhewe 10 juta. 10 juta. Aja lali 10 juta.
Wis kandel dhewe. Aku duit ora arep tak gagas. Niki tesih. Aku Aduh. Yo. Nah syukur mikir mati ra kowe. ora sah mbak-yunan. Atiku wis lara tenan saiki. Pah, timbange aku wirang. Ora sah mbok terkene wong tuaku aku arep mulih dhewe. Kowe ki arep mulih nang endi wong omahmu wis kadol? Yo, ora bab kowe mulih dhewe. Ora bab kok kowe gelok ora. Peraturan desa kowe jek kelingan to, Yu. Nalika aku karo kowe jane ya ora tumindak. Ning nyatane Kakang Gareng aku dihubungke turun desa diisin-isinke karo warga. Lah terus iki kepiye bojoku? Diudohi. Bojoku ya diudohi. Peraturane desa ki nek pancen ayo kudu gandeng Kakang Gareng ki wis nglanggar hukum desa. Iya. Ya kudu dilucuti. Keamanan. Ayo. Keamanan iki. Peraturan ya kudu ditegake. Jam 4:30 aku tak neng kono. Boten saged. Ayo. Boten saged. Peraturan kedah Kudu ditegake. diuculi. Ayo. 4:30. Ora. Ayo. Uculi. Iki copoti kabeh. 4:30 ora. Alah ora nek 4:30-an. Iki ki peraturan desa kok. 4:30. Miarsi urung adus. Lho, iki rek, cek. 4:30. Alah ora 4:30-an. Aku arep latih pol. Kowe malah bludet to, Cek. Ah kesuwen. Lurah kok ora kajen. Iki Ora jenenge wis kotange iki Cek kutang, Cek. apa? Wah, lha ning blendis kene, Cek. Wah. Aki. Aja gawe wirang. Wis. Ah. Wis Wis. wis piye? Sik, Iki ayo. gandeng yo wek. Peraturan. Aku tak Ayo, Yu. Ayo, Yu. Kowe minggir. Ya, wis. Wis Cek ganti uculi, Mbak Yu. Wis. Wis. Wis, Bu. Iki Niki, peraturan. nah leres desa. boten. Jenengan leres boten niki. Wis. Niki Iki katanya. peraturan desa. Wis. Aku wis. Iki wis. Loh. Wis entek wis. Loh, modele kaya kathake Miarsi. Wis entek. Wis. Yo, ijek Yu. Mudeng aku. Kathok. Wis. Iki kathek bojone Wandi. Wis iki wis rampung. Wis. Kathokku mung garek iki tak. Kula ewake. Wah, angel ram ta iki. Ah, iki wis. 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 Cek. Pripun? Lakon aku iso balas wirangku, Cek. Nggih. Peraturan desa sapa wong sing anu kudu dilucuti. Diudani. Nah, Ya. jenengan mangarak menika, Lah, tak tututane ya. Nggih. Ya. Ya ra. Wis, kan. Ayo, Bang kampung. Nah. Aja ta truk mesakno kakangmu truk. Aku mesake pripun to jenengan? Walah awake karek kaya garitel. Jenengan kok mencamene jenengan apa tesih reman kali model-model ngeten iki? Ya aku jane nek diwirang-wirangke aku jane ya ora seneng. Lah nggih kalih Ki Lurah Petruk jenengan nggih seneng. Ora. Aku kepeksa ya, Han. Lah nggih sip. Hansip ngoten. Iya. Lah jenengan katimbang kalih lurah kados ngaten lho. Jenengan batin jenengan keloro-loro. Nah, Wong wis diuculi kok jek klitah-kliti. mosok ya dijikuk Rumangsane meneh. aku ki jek arep ngeser karo kowe apa piye, Pak? Moh aku. Nggih Bu, ngeten. Piye, Jenengan Han? kan pun dilarak-larake atine Iya. jenengan. Atiku lara. Lah nggih. Iya tenan nggih. Wah, lumayan. Nek katimbang mengke jenengan kesepian ya. Kali kula napa pripun. Ha niki kan Ki Lurah Petruk pun lunga diarah kampung. Ki Lurah Gareng pun lunga arah kampung. Kok aku padake wong murahan. Alah mboten napa-napa. Apa kowe ya seneng karo aku tenan. Nggih kula pun dangu le nyimpen rasa niku. Jane. Kalian jenengan Ya, niku. kok nak- Lah kula kan ngawula jenengan
pirang-pirang puluh tahun nika. Jenengan niku lho mare pun gawe hawa mawon kok. Angger mlebu kamar mandi medal andukan tok. Lah kula nggih pripun ngoten to? Enten omah dasteran. Nggih jenengan petotak-petotok. Jenenge wong lanang cilik nggih pripun. Seneng tenan. Nggih. Nih. Pripun? Cilak ya. Warna kaya kowe paling ora iso suwe. Alah ora ketara. Iya. Tilik ana ya ora aruh ora konangan, ora nek tengere. Kowe mlebu sik. Mlebu to pundi? Ya ning kamar kono. Oh, nggih. Oke aku. Nggih, kula siap-siap. Nah. Lamune Masuk pateni. kamar. Modar lurah loro. Nonton kowe ngerti umpama gandeng Iya, piye, Kang? kelakon karo uncek. Lho. Kowe mesti mbayangke polahe ning gandeng, polahane uncek. Oke, nek jenengan kali kula ngoten Pas biasa ki nek gandeng karo uncek nek pecicil. Ayo gantian. Mulane Gantian pripun? Nggo Gantian. dincing mawon rada Jenengan cedhak. jenengan dhuwur genti ya. Gantian lah wong kowe malah kaya bencok lho mah aku. Lho jare kaya kodhok bencok. Kang, Apa? jenengan pun mang dobrak lawange mawon. Kepidak ndase bocah iki. Kepidak ndase ketok iki. Bengoke kok kaya rapat. Kados kirik mawon kepidak. Atutu iki kaya atutu kepidak iki. Lah ngono Alon-alon. kuwi. Sikile iki sendale dicopot alon-alon. Alon-alon ya. Wong ki nek dikik ki alon-alon. Ngono kuwi. Dobrak lawange mawon. Jan aku ora kaget kono sing bengok. Kula kan Kaget yogane iki lho aku ki. Lah kok karo kowe kok malah kuwalek kudune sing bengok-bengoke. yang mriki. Wong wedok kok kowe iki malah tumbak cucukan ya. enten Jenengan niku lho. enten mah tawon jiglok Kang. Omah tawon napa iki gandhen arep minggat mau kok. Nah Alon-alon. ngono, alon-alon ngono lak ya kepenak to. Kengkilen omah. Kula nomah ki wis rapet. Nun. Rapet. Lah kok nanti? Sing kene wae gedhek. Lho. Tak no. Apa? Kejula kembang Oh Kang. matane. Wonten suwanten. Wonten suwanten nanti ngono. Ora. Oh, kaya mangkene. Rene tro. Lah. Rene. Kaya mangkene iki jejere keamanan. Boten. Jebul kabeh ontran-ontran ki kowe to provokator. Boten, Pak Lurah boten. Boten apa wae. Lah dalah. Kowe wong genah aku ngerti dhewe karo kowe ya cek anu ya Truk ya. Iya. Kowe genahno karo gandane ning kamar. Ihi. Boten niku mau boten. Boten apa wong kowe ngantek kelumah ngene kok boten. Boten niku. Oke tak ruwake kon njaba lho. Kowe Kadhe anak glodak barang. Glodak niku mau tikus. Wis eneng kaya ngene jebul batang kaya ngene ya ijek kalu. Kowe mau ngene-ngene ki rasane piye? Sumpah, Pak. Ngene-ngene mau piye rasane? Ora tak ngapak-ngapake, Pak. Aku Tenan, ngerti. sumpah. Uncek kowe mak pecicil ngene kok. Kang, ampun ngeten to. Apa? Nek jenengan ngeten iki enten suwantene. Klontong. Oh yo lali. Sik tak dekepe. Lah, Ucek ngene-ngene mau piye? lah. Mboten saestu sumpah. Aku ngerti dhewe. Kang, Jenengan persane. Badang mang bikep lek enten Mak, rada ngabar Mak. Oh, Jenengan anu burine, persani, burine. Mas jenengan persani kula tesih wetah kados kala wau. Pakaian kula tesih kaya ngeten. Disok Mas rene ya. Senterin, Gila, Mas Kang. Senterin. Jenengan persani Kang, tesih wetah kula. Jari ing badhe ngarep ki pripun-pripun. jaman karo aku ndengi Kang. Rupane coklat. Nek karo aku ki wirone ning kiwa. Lah iya, Kok iki wirone nek saking kesusune lho Kang. Sumpah. Halah. Saestu. Boten Lurah. Aku wis ngrasakake Kang. jebule Boten. duit kuntek, duit Lah. muntek. Boten. Iki mergo diploroti karo iki to. Boten. Saiki ngene Kang. Kowe ngerti to lelakon ontran-ontran sapa sing gawe ontran-ontran ning desa? Jaman kowe kewirangan. Aku kewirangan. Gara-gara uncek. Sangsine apa? Sangsine aku dicopoti klambiku di anak ketro Jor desa. aku kewirangan. Kowe ya kewirangan. Kowe dirucuti klambimu, diubengi ketro desa. Iki engko uncek kewirangan. Boten. Peraturannya ya kudu ngono. Keri Wah. dhewe, Petruk, keri dhewe kok ganden kewirangan. Ya, Piye? ya kudu dirucuti. Aja. Lah piye? Reto. Aku kok tak ucul dhewe. Rek, cek. Peraturan Iki peraturan. peraturan. Iki luwih kowe keamanan lho. Peraturan
peraturan. Ora sing-sing kowe. Pidak sikil mar ning diparanmu, ora iso obah kowe. Pidak sikile kaya utek-utek tok lho. Kowe sikil kiwak sikil tekan. Karep obah apa kowe? Nek tak pidak sikilmu sing kaya pedal kuit kaya ngene arep apa? Kang, iki gen ana desane dhewe ora ana ontran-ontran meneh. Midakmu keseron. Oh, keseron. Tenanane asem. Gringgine ya. Dianggap. Musik keseron. Loro. Sik. Dicopot. Peraturan ya peraturan. Peraturan. Kang, Pidak sikile. iki gen ontran-ontran desane gen ora nek kedadian meneh. Iki nek iso diguwak. Ampun Pak Lurah. Pak, ampun Pak. Ayo, sabar sik. Pak, jenengan do rangkepan kula boten, Pak. Kowe ora tak rangkepi malah tak tambahi. Ampun, Pak. Malah primpen. Nah, wis ora ketok gedabikan to. Urung mari. Tiko. Kualik ya. Pak, ampun, Pak. Pak. Aduh. Pak. Aduh kualat lho. Kualat. Kang, Piye? iki mau nek kowe karo aku diubengke desa ki mergo ya awake dhewe bobote gedhe. Iya lah terus. Iki uncek. Iki mate dipikul wae Kang, ditali karo jarekmu Kang. Tangane. Lah, Pikul. ngene Kang, ayo. Kowe ngarep. Aku ngarep. Ya. Ya Kang. Iki kene. Topine gen ora nek ontran-ontran meneh, diguwak gen adoh gen temu bocah-bocah. Iki sing diarani lelakon. Kok taline korong bakot to Kang? Merucut. Ayo. Lah menungsane ndi? Menungsane urung. Oh, tak geduk ya. Menungsane urung kok. Ben gocekan sik wong urung gocekan kok. Tenanan lho ki. Oh iya tenanan. Iki tenanan lho. Ya. Ora apa-apa. Sik Kang. Iki disisihke sik. Timbange diudohi kok ketok blinis. Nah. Iki sing diarani lelakon becik ketitik Allah ketara.